Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Aurelina Putri Noventin saka kelas 12 MIA 4 absen 8. Kali iki kula bakal nyeritakake dongeng sing judule Kancil lan Pak Tani. Ing salah sijine desa kang pinggiran kota makmur, wargane akeh sing kerja dadi petani. Para petani padha nandur pari, jagung lan sayuran. Pak Sugeng salah sijine petani kang nandur ketimun. Timune sae-sae lan seger, saben dina ditiliki, dirabuk lan disiram supaya pinggiran. Timune Pak Tono wis wayahe arep panen. Isuk-isuk pas ana kebon, Pak Tono kaget. Tandurane timune padha rusak lan akeh sing ilang. Lah, kok padha rusak tanduranku ki piye? Sapa sing rusak tanduranku? Pak Tono ngomong karo nesu-nesu. Terus Pak Tono mikir piye carane supaya bisa nemokake sapa sing ngerusak tandurane. Akhire Pak Tono gawe wong-wongan ning kebon kang dilumuri getah karet supaya bisa nangkep sing ngerusak tandurane. Liya dina Kancil mara mangan ning sawah, mangan timun karo nyedak marang wong-wongan sawah. Tanpa sadar, sikile dipancal-pancalake marang wong-wongan sawah, terus sikile kantil kelet amarga getah karet. Waduh, sikilku kantil. Piye iki ora bisa ucul saka wong-wongan iki? Gawet iso ngerti karo Pak Tani. Kancil wedi, ketangkep banget. Kancil ora sadar, Pak Tono teko. Dumadakan ana kewan kancil kang ngrusak tandurane. Timune padha dipangan Kancil. Loh, kowe to, Cil? Nyanyi sing ngrusak tanduranku. Pak Tono nyedak. Kancil terus wedi. Ayo tak gawa mulih marang omahku, jare Pak Tono maneh. Kancil banjur golek ide piye carane iso di ngapura karo Pak Tono. Ampun Pak, ampun, kula salah, kula nyuwun pangapunten, jare Kancil karo nangis. Oh, yen ngono tak ampuni, Cil, tapi sesuk aja mbok baleni maneh ya. Saiki kowe njaga timunku ning sawah ya. Sesuk yen wayah panen, kowe tak wenehi timune, jare Pak Tono. Jebul Pak Tono apik wonge. Kancil rumangsa salah, gelem ngewangi Pak Tono. Nggih Pak Tono, Kancil jawab kanthi alus. Iku mang cerita dongeng Kancil lan Pak Tani. Matur nuwun uga ngrungokake cerita kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.